piye to? Kecer. Kok kacamata ya bruwet e kok. Ha ireng e Mas. Kacamata ireng mah ra weruh Mas aku. Aku iki wis tuwa, ndeloro gula. Ayo nggo kacamata, ayo wis piye? Ayo dokter iso nyebutke penyakit werna-werna. Kok iso Ajaran niku apa bakul obat pian? cilaka ya. Malah dunake bakul obat. Lah ngurusi penyakit to. Ajarene kok ya kena gula. Aku ora kena. Aku endo kok. Weh? Waduh. Bethekmu ki tetelen. Lah niki tulisane rada nganu e. Ya alon-alon rasa. Nggih, alon-alon. Rada medun ngene, lah rak